Bapak Ibu, selamat malam. Awak aku nang isor. Awak aku ndas iki lho nang isor goblok coblok. Goblok. Aku nang isor. Mas, unggana Mas. Awak aku gurimu. Goblok. Wah. Aku gurimu lah ngerti lah. Wes sing kiwe ngae. Aja duweti engko. Aja calo duweti. Ayo mulai. Ayo. Aduh. Kurang ajar. Kesandung. Iki lho ning isor iki lho ning guri. Ning guri. Ha iki. Lah, bali ning kuburan. Saya di sini. Kancaku do metu. Aku melu. Pokoke melu.
Selamat malam Ngawi. Ayo go. So. Ayo lekanyo. Oh ya. Buka siti cocok. Asik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kompak iki Sekar Putih. Bengi iki ditimbali nang ndi, Dek? Iki ramene kaya mbono lapangan. Iki mono desa Sekar Putih, Mas Muncul. Kecamatan ndi iki jenenge? Mbah ora urung kenalan kok. Sekar Putih pokoknya Ngawi, Kabupaten Ngawi, Jawa Timur. Wah layak rame ngene. Wah acaranya apa, Dek? Acaranya ki halal bihalal. Wah halal bihalal desa Sekar Putih. Wah ramene dongakno, Dek. Wah ngungi. Alhamdulillah. Aduh mun nimbali pagelaran sandiwara ketoprak Wahyu Manggala saking desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Jawa Tengah Indonesia. Pancen wadu-wadu teko Sekar Putih kene widodaren ya Jawa Timur. Walah kemana numpak apa Mas Muncul? Aku numpak bus. Aku numpak bus lah. Walah duwe ya. Ora apa-apa muga-muga timbali meneh ya. Dongakno muga-muga sabubare nimbali pagelaran sandiwara ketoprak Wahyu Manggala saka Pati desa Sekar Putih kene rezekine ora lokane tansaya kebak amin Allahumma. Masyarakat Sekar Putih sehat kabeh, seger waras kabeh amin Allahumma. Alhamdulillah senang Pak Bu mirsani ketoprak Wahyu Manggala saking Pati. Ngene ya Gambyak ketoprake pimpinane sapa, Cul? Pimpinane Bapak Mogol. Wah piyayine mang sing pidato sore ngono. Wis aja sesuwe ya. Gampang nek nimbali Wahyu Manggala langsung ae. Wahyu Manggala saka Pati gampil nek ajeng nanggap langsung ditelepon nomere Bapak Mogol ketoprak Wahyu Manggala. Nomere piro Mas? Dungono tak wacane yo. 081 asik 228 benar 128 1 9 Gambyak wis murah meriah langsung ae aja sesuwe. Ayo bareng-bareng delok Wahyu Manggala. Ayo dijenan WM Audio Jackson. Listen performance by WM Audio.
featuring Dimas RMX, Present Support Wahyu Manggolo Production. WM Audio. It's going down for It's going down for Di rumah bisa nonton streaming RHS Production. It's going down Gentong Production featuring Dimas RMX, Present. Yo. Wahyu Manggolo. Singo bareng. Wahyu Manggolo. Ngantos wonten kedadosan kados ngaten. Ingkang lepat niku mboten kula ning anak-anak saya. Kok bisa? Masa iki tamu berarti ratu diajeni. Lho tamu ora disuguhi ombek enak. Lho kok malah disuguhi kepelan. Loh, jam nuwuke aku. Cara nantang. Nganti kowe tak jotos iki ana sing perintah. Sopo sing perintah? Ya, jenenge yang menantang. Jenenge yang perintah ngoten kok. Aku ora perintah neng mung nyoba Jajal. jajal kira-kira utusan saka Blambangan iki jago Jaduk apa ora? Mong nyoba mong jajal. Nyatane kados pundi? digdoyo Jaduk panjenengan niku. kula teng lamarmu ditampa Namun gambar ketados. Nanti bukti nopo? kepengin ngerti iki Awolo balesat. saka sang Jayatara Napa namung cekap menika? ana tambahan Apa nawa? tujuan kaupe
Dino Jumat Kliwon. Dintenipun Jumat Kliwon. Sasine Jumat dilawas. taune Bebas. tanggale Sapa kidul? yen ana tanggal kidul ya kidul. Isih ana tambah. Apa? Barengi bosoke dhewe. Barengi Ora usah dipikir dali. Ono carane. Carane pripun? Sampeyan bosen urip. Nggih, bosen urip. Bosen nyawang gebiarin donya sampeyan. Kula niki wegah. Duweni wong tuwa karo sampean. Nggih lho. Awak kok dodo waduhe. Lah niki ampun cetok. Salah. Saniki napa? Panjangkane kalih putra panjenengan menika menapa? Kula menika dhaup kalih Subasiti Kencanawu dadi ratu wonten ing Kraton Majapahit. Kula dados patih Bojone. dengan Larasati. Nanging sedaya menika cabar. Kabar Manggon di Lho panjenengan Lah cetok kula wau. Panglamaripun Guru Wisnu. Wisnu Menak Jinggo menika dipun tampi kanthi nawala balesan kula wau. balasan sapa-sapa. Subasiti Kencanawu lah niki dudu Lah mboten awak menika. Aku sing gawe. Nah kula wau. nawala panjenengan ingkang rekta. Sing gawe. Lho, kok jenengan nu lancar mari layang balasan kalian urut Wisnu Menak Jinggo. Mergo aku ngerti nalika kowe tanding lawan angkat butuh lan aku kowe ditekuk-tekuk. Nggih. Banjur aku njupuk bubuk layang ora ana tulisane. Lemet tak sese tak lebokno bubuk. Dados layang balasan kala wau mboten saking Sang Juwita Waktu. Saking panjenengan. Panjenengan. Angin nun sewu, nun sewu. Nun sewu. Nggih. Panjenengan ngendika menawi dawuhipun temanten urut Wisnu Menak Jinggo kelawan Dyai Kencanawu. Menika tanggal sasi bulan taun sampun diputusan. Lah niki pun cocok. Senajan nawala rekta panjenengan nang taun sasi tanggal menika sampun dipun. Dintene sampun cetha dintene mo. Dinane apa? Jembah Jembah liwat. Ana jemaah liwat. Lho, jembah Gimana wae? Liwat. Liwat. mboten enten. Mboten enten. Lah sasine mo. Jumat dilawas. Sasine Jumat Jumat dilawas. dilawas. Ana. Jumat dilawas. Lho, Nggih mboten enten. Ya iya. sasine apa sing enten? Jumat dilawas. Jumat di akhir Jumat dilawas. Rejeb ruah poso bodho. tahun. Tahun iki tahun. Tahun bebas. Bebas itu tahun apa? Bebas itu tahun apa? Ana tahun bebas sing ana iki tahun baru. Lah nggih. Niki. Cocok. Jubudule tanggal saka sisih kidul. Lah nggih niki. Lah niki ra cetha to? Tanggal niki, Tanggal tanggal sisih niki. kidul. Ana tanggal jumedul saka kidul. Lah kedahipun. Kan kulon. Lon etan. Lah sing pungkasan iki. Lah niki sing pungkasan. Apa? Niki rantemi kula genjot jenengan. Apa? Ingkang pungkasan ngentosi bosok bleng. Ayo. Bosok tasbih. Ayo. Ana guling Basa ra sedih lho. arep kependem lumpur 10 juta tahun. Ora arep basa. Beleng niku Kependem lemah 1000 tahun. Ora iso. Senajan lo cilik. Ora iso. Boten Berarti iso. iki rekod dhewe beneran. niki cetok. Mula dados ratu. Aku lu dados manten iki. Carane supaya dipirsani Subasiti. Nggih. Mung alun-alun nitih Turaga. turaga. Lepas pastro. Ayo. Wah, ngeten ya.
pirang. Nandang pirang nandang isin. Kowe bisa nandang pirang nandang selubut jarane. Kabeh tunggu kemarung kae. Kudu ngrembug. Lan karo kanca aku kae kabeh kudu tak jak. Mergo aku anggap anak sing ora duwe bapak. Aku dianggap anak andune aku mongso isin. Yen pancen aku sing duwe bapak. Nek di papan jenenge bapak yen isin. Kalangan bapak wis tukane mati. Aku weneh ono weruh marang kepahe bapak. Aku tak nyekar. Jangan pengalaman anak sebab banyak takut. Semua sakit suara kau. Sebenarnya tapi semua marang gue sopo mau bisa marang. Indo kene yo. Sampun aku takut bapak. Yo isine mung nangis. Ora kembang sulit ditakut. Tapi yang maksud apa sih kau takut rasanya lebih keron-keronmu. Yang nanti semua domo marang jangan pernah. Jangan ngapura marang Opo yo mentolo. Dan aku sampun rasa opo towa. Lan dadi rembugane monggo tepalu. orang yang berani koyek dengan satu marang kocok-kocok. Saya marang bener-bener tua lanang. Orang terkesti dari sini marang marang. Dia tak butuh doa marang kuli. Sopo to sejati rumpang lanang. Dia macam nabi seluruhnya. Aku jangan sepuluh tangan, jangan sepuluh tangan. Tapi aku Lemo tetangisan. Tetes sing luluhmu basan ngeblake jembatan. Lho nek wong sing ora ngerti saben-saben kakene nangis. Kira ora nek jane ngopo? Kene yo putuku si jaman ular. Sepiro kekuatane lan sepiro teteke ngomong yen anak satria nomor itu sing takoke kena diarani barang kuat bapak orang ngerti bapak orang sadar yo kaya ngono
siji kekuatan ini generasi. Ah, ya. Boten wong ora wis berpanan. Menika leres keyang. Saben-saben kowe iki yen nyat pembesan. Ora tak. Jur kok renteke katimu. Kon tekat iki mau omah. Apa kowe diladani karo kancane? Apa kowe kesurupan wae? Menika leres keyang. Saben wektu piring tangga kepalit. Sami rasane yen kula niku dianggep anak sing ora duweni bapak. Kula niku pun gedhe yang sinar. Kula mongso isen ya. Saben kota pun ngenani bapak. Yung palupi boten kersa penedyan suwarganen. Napa nggih wonten manungsa pisan boten gadahi bapak. Mongko kebosan mawon niku gadah bapak. Napa urip kula niku mbledho saking satengahipun anak. Repik pikirmu. Kaya-kaya aku ora bisa nambah ini ning taring aku krungu tembung kok pinaruh tetes sing bener ketakon. Ini mengkoyen yang lari aneh sejarah. Orang-orang urip tak sopan. Itu hatimu ya. Iki wis cilik. Yen kabeh wati iki kok padha wae meteke jagating anakku. Tak yen mengko kuwi digawe yang jur umpama bisa ketemu lan wong menawi bapak kula pisan kula badhe sungkem ing pengalaman bapak menawi bapak sampun kabudut wonten ngersani kasugan caci kula badhe nyekar wonten ing bapak Aruno ing kula timbang. Tengane bapakmu kuwi isih ana. Lan meneh. Siniramu kuwi kudu mung pindah pejan. Itu bapakmu kuwi yen nayo aja ing Jumait. Keng sesebutane mau durung dados yang ingkang kerja kula meniku patut pundhut dari iki isih ana lakon sambung nggon ora ketemu lan embuh kedadiane kabar kita ojo pager sipek lan butek pendaline
ninggalke kewajiban luka sono kepastian mulan loro kono darani apa tapi patih wangil kumplangi kepatian jur pilih serke kalau sebuah kenceng Haryo jenjetan keng saiki mawa gelar utawa sesetan patih lu apa kuwi ge pengen ngono darane prajurit tanggung jawab lho yen kowe bener-bener kepengin ketemu lan keluarga lihatmu yang sultan menawi sediane ati kula kepengin napak gas ninggak sepi dadi ninggak sarti pakar kukur bapak kula patut keluarga lihat juga sembilan kasih bapakku Sudarmamu luhur kekayuanmu dhuwur kekarepanmu ini nih orang gampang orang sadenya kapura bisa lemubring Mojopahit mergo Ratu Mojopahit kena dene ratu kang abeb Balaraja ratu gede dia kok kepengin nunggak sepi nama kilas kersane nyuwun aku jujur ning mengkondisi kowe ojo suwita ana ing kedaton mojo lajeng kula bedah pitulung tentu tiyang sultan cara wong mlaku golek dalan ben ora sasar susur kowe suwita ana ing kepatihan ing ngarep aku wis ora yen kae klebu bapa pamanmu yo Pak Lek sapa ngerti dalan sapa kepatihan ben kowe bisa siji dina siji wektu bisa tunggange di Mojopahit sedaya pitutur sarta pawenipun tiyang sultan badhe kula sugeng antep prasetyamu tapi apa iki tak blakake sing siji biyen bapakmu kuwi nalika lokal busana kepatihan nedya Wulandara Tatabrata kuwi ninggal meling besok dewasamu yen ana keparinging yang
Pangeran ucapan dulu semuanya ya lek kepengin kita gawe ning omahe nanging sabisik ngayu sandangan tinggalan umpam ketok kok itu sama ya siji sing kudu ora sapa iki sapa bawa gambar yen mati weleh sawanci-wanci sekira dewasa iki keperluan nopo sekira kami iki pusaka nyampo Pangin iya keling urip ojo jagake kawan pusaka iki yo gawe manusia gunakno yen kowe tak pencuk ing dewa loro yen kowe landhep aja mateni yen kowe banter aja disiki titahe Gusti wajib kudu dewatakan nek wis kowe ditampa ana ing Majapahit aja direwatak luman ana mergo kowe dudu perangane sentana kowe wong cilik hargane derajate uripmu nyuwargake urip iki anda masuk wani ngalah kengkukasan kaki ana tetepungan lamun gesang hati pisang salah lamun pisang hati kusek sorok wong urip kudu wani rekoso betane kabeh iki mau cukup menungso yang gelem lakoni kabeh iki mau cukup Sedoyo kowe sentak satu tugas ora barang Mugi-mugi saged memprek wonten wangen tinggalipun dapat bisa temui yang Gusti ora ono bisa ngluluske ciptaning atimu lan digayang kejaba ibumu sungkem lan ibumu kaki pun pantungan yo palu yo karas ing sana Ini pangestuning puniku. Muga-muga tanpa posisi karo pengen. Sinadyan sak pengaiten. Ibu bakal ditutup Gusti lamun kesempatan.
Saka ngendi dan kamu arep tumuju menyang endi? Jenengku Damar Wulan. Damar Wulan. Bocah saka desa Kalungu. Pancen sediaku aku kepengin tumuju ana ing negara Majapahit. Banjur kosok baline kowe iki sapa? Malang kadang ana sak tengahing pertelon kaya-kaya kowe ngadang marang aku. Ya, kenalke. Jarumuko jenengku. Adipati Soternate. Dur apa karepmu? Kowe nyegat marang aku ujarmu. Damar Wulan. Yen kena ndak jarwani. Aja bacutke kowe kepengin suwita negara Majapahit. Luwih becik melu aku tumuju ana ing Kadipaten Blambangan. Oh, dadi karepmu nyegat anggonku mlayu. Ora entuk aku mbacut suwita ana ing negara Majapahit. Saperlu aku kojak suwita ana ing Kabupaten Blambangan. Yen kowe suwita ning Majapahit durung kinaruan kepenak uripmu, nanging yen kowe ning Blambangan, aku percaya mengko bakal mulya uripmu. Lho, manuta tak jak bareng sowan ana ning Blambangan. Jarumku, Nggih. ngaku sangka omah kuwi nuruti grenteking atiku. Ora liya aku kepengin ngabdekake jiwa ragaku ana ing negara Majapahit. Senajan ana ing sak tengahing dalan ana manungsa kang ngadang karo aku bebasan dong apa wae babar pisan aku ora gampang kapilut. Yen kaya ngono dudu sapa-sapa sing dadi pepalangmu, aku sing bakal nepalangi kowe. Jarmu kok Piye? semono go sumpahing atiku. Sok sapa wae sing dadi pepalangku kanggo